dikomentari ya cuma nengai mbek gedek-gedek. Dino iki mau mangan ning omah terus, guys. Oke, mangan jam 12. Dino iki mangan ning omah terus sih. Pembindo. Sego kuntek. Pertama kali iki dalam sejarah. Iki jadi sayang. Apa kenapa? Iki kan gagang ya, sayang. Ya ora apa-apa seger. Aduh. Malah sak lemahe pacul, sak pacul melager. Kan dino iki mangan jalan terong. Terus goreng tempe, ngerengseng pindang, ya alhamdulillah entek kabeh, guys, ya Allah, guys. Ternyata ngene sing dirasakno para istri-istri di luar sana, nek masakane iki entek dipangan bojone, senenge iki ora iso diukur. Dan aku. Waalaikumsalam. Kowe pegawe iki kok wis aku kelas. Aku kok juta. 2 juta? Tuku apa? Rong juta. Tak kelas sih. Tuku apa mau? Tak guys. Iya bos. Sak bucahnya siapa? Canom. Baru kan? Kadro. 2 juta sak uangnya piro? Iya lah kadro, ben nabi. Kadro sak uang piro? Kan ini cukupnya yang pesennya yang boros. Ini yang regone elit banget. Hei. Regone elit. Nek panggon-panggon jersey kuwi ning Bojonegoro. Iya. Jane. Kuwi lek rekomendasi ning kancaku, aku ki mau trimo nyekel dhuwit tok. Ben ke bendara. Ora le. Kancami bodoh. Ora. Cacah ki sak bocah iki piro pengen ro. Wis pernah tuku ning kono burung. Kayak kene kuwi lho, cah semandai wis. Tapi maksudnya wis pernah. Wis, nek wis. Barange apik. Cah futsale semandai nek tuku yo ning kono. Aku pengen roh sak wonge piro ket mangke mbok jawab. 145 kuwi sing pripun? Yo iya nek kuwi sablonan ngono ki ya. Umum banget sak ngono. Sablonan kan? Nek jeneng Bojonegoro. Iku modal sablon apa printing? Printing. Printing apik. Printing apik. Mbayani, guys. Apik printing timbang sablon. Aku ini cara mau di... Nek, kue kadroan kan aku ya? Iya. Kok iso putusale... Iki jersey sak kelas, so enek kelas kos, mit. Kosmo. Oh iya. Iya Kosmo. Iya bal-balan. Oh gak jenis kelas mit, iki gak bal-balan to. Kue nomor piro? Aku. Kue nomor piro? Kelas aku merayakan dari ulang tahunku yang bodoh, bodoh sekali. Nomor iki kudune pitu tok. Cristiano Ronaldo. Ya karena Elina yuna yo. Bapak ngomong terus. Kue apa? Lempar lembing. Sok kelas mitem. Poli aku. Woi. Sorry, sepurane bos. Poli pantai. Poli. Iya lah. Mungkin es atletnya cek bian yuk raro ya mas yo. Piagam tuh nomor si mas yo. Piagam apa? Belum tahu mas. Wih, bukannya sertifikatnya mai? Tak, wih bengong. Jangan aku nak terwekat aku sehat, aku jadi atlet. Lah, kau emang kenapa pada ngomong gak sehat? Kering. Kering, guys. Lunas yo. Ya. Ya. Kita tidak nih ngono kui, guys. Nek cara mono, cara biasa, mbak. Transfer. Anak no, mbak. Mbak anak no. Nek gua cara mono kok diingi. Sutah. Ini wae lu gak sambungan. Aku lali, guys. Lali, guys. Jadi ndekne iki sering banget jaluk tulung. Kadang mungkin nek semisal mau seket, mau 100 mungkin gue kancane lah. Gue ndekne jaluk tulung niki ora tak anu, guys. Ora tau tak dibalekno niki ora tau gelem aku. Lek gak koncone niki kadang iki apa? Tuku pulsa, Mas. Mbak iki koncoku pulsa, mungkin duwe tak kan ngepek Lina. Aku jane ya dodol pulsa ya iso, guys, sama. Iki. Emang aku dikongkong transfer 300, mari gue konconi sak kelas. Jadi kan ini orang gue Lina tok ngono. Jadi kan yo ben tanggung jawab yo mas yo. So tetap Lina bakalan tak kei guys. Ngono. Is kembali iki aku ngantek urung assalamualaikum guys. 5 menit assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Indarati, channel yang siap menghibur dimanapun anda berada. Di rekor pertama kali memang beras kita habis. Sayangku ya. Terima kasih sayangku. Saurungnya mbah raketang tak
Ijek sepiron, ijek padahal ada yang pernah yang sak gelas. Siti banget orangnya sak gelas Mas Melan. Ya, ini aku berarti wis iso guys, ngira-ngira. Nah, cuman wong loro. Tapi wong mae kadang yo kadang dimasak nang mangat. Lek ngati ini lho, belum enggak pernah. Apa, guys? Barongan. Aku kadang iki nek masak tak rontok tak luwe iki apa? Engko iki jagani nek dik rapah. Engko nek mae melok maem ning kene ngono ki, guys. Dadi mamane iki yo ngono kuwi sam rontok tak luwai raketang situ adan dia seorang usah tak pateni ya ben ku bojo ku mendian saya suapan entah dulu kamu gak telas entah ini tapi tapi ngeplus lombok sayang aku iki bukan akeh sendok mung gedebluk. Sendok ku iki ya. Api tapi. Kepepo lah. Ora hujan mendung tok. Minumnya air putih, guys. Bung gue bayar di mau pisan duk. Ya wes. Sik yo nah. Apa mau apa? Alhamdulillah. Ini udah goreng sosis ah. Enak kok aku duwe sing mbok senengi. Perang belanja. Wah, telat kowe, Mbak. Bojoku masak. Mangan terus. Bojoku masak jangan terong enak. Terong. Mak mriki ya, Mak. Jangan apa? Aku dina iki suwen, Mak. Seneng gawe. Nek bojoku mangan pempindo ning omah, Mak nggih. Heeh. Entek nak segoku, Mak. Ya Allah biasane. Ndek. Mak, ya Allah. Ndelok, tenan. Karek sithik pijatahku, Mak. Entek pemirsa. Ini pojokan ini karek aku, engko sidik lah. Orang yang buk pang, jadi karak nih guys. Iya lopan, sekokornya jaki. Alah, nek kurangan. Enggak. Aku mau ya podo jangan terong. Mak iki, emang aku pas jangan, emang kan dipudek nolong buk mak ya. Terus dulu aku ya pe nganuin, jipuk panggang, apa jangan terong. Kurangan si terongan kowe kok. Oh, di, tapi kan disi aku, Mak. Kurang. Yes, guys, ngono guys ya. Oke, tak dia untuk belanja gini mbak cah kok enggak tak kenal no karo wong-wong orang iki kimaknya ki mbak Ulan ki mbak Tini ki mbak Edi potongnya ya jembok lero lenani lewati guys ora wedi iya canggung butuh pengenalan pengenalan tak kenal ki potong kok koyo ngene mbok bener. Dan beledos iku wae. Ki Repa lagi ning kene, guys. Lagi persiapan apa nggae konten Yunan di Mang. Tapi enak ya, Mas ya. Kurang biye mamane. Guys, enak banget. Ya bener enggak mamane. Apa? Nek asin ora iki selera, ya toh. Berarti nek lambene wong tuwek ya kan ilate wong tuwek kok lambene kleru. Ilate wong tuwek pancene nyelot tuwek iki nyelot pengen asin. Bayi biye. Bah iya pokoknya kudune heeh. Maksudnya iki kudu wani bumbu ngono. Asin to. Heeh. Nah, iki cukup pancen. Jos ya san. Perfect. Sesuk sayang nyun tak masak napa? Iki aku mumpung bolong atiku lho ya. Paman iki aku bakalan memakan makananmu semua. Nek iku hasil dari tanganmu. Tanpa campur tangan kancamu. Heeh. Dingin tak jajal dari kacangmu. Iku gaweane Mbak Palupi sayang. Aku Dek, Mbak. Gawe teri kacang kaya apa gawe gulali. Syukur Mbak Palupi syukur. Lah wong kacang iki gawe saka apa? Gula apa? Gula abang. Gula abang. Kacang iki tak ulet, tak anget sampe ora kenek gumpal ngono mendel. Iku ki
Iku kita. Kayak karamel lo. Kayak orang ting-ting lo. Lah mak iki yo ngono. Resepmu itu yo, Mbok. Soale buyune ning kono ku. Buyune keluarga kono iki gak tau gawe teri kacang, Pong. Ha. Yo. Soale iki gak seneng kacang. Aku gak seneng soale. Makane to mriko mboten ate, Mak. Wong kono Mak. Mboten, gula ning jenengan iki gula pasir. Oh, berarti padha koyo gaweanku dhewe, malah enak gaweanku to. Iya, enak. Lah iki desa gawe kuwi sapa sing ngongkon? Walah, aku ki golek ibaskom, mungkin ning konten nenek pemirsa yo roh dhewe. Kuwi Mbak Palupi digoreng no Mbak Palupi yo. Apa kuwi? Apa sing gosong kuwi apa kacang? Kuwi ki kacang yang mlekatek koyo aku. Kacang terus karo teri barang terine ki ora diumbah Mbak Palupi jan tenan kok. Lah main jumput yo iso pas ning tempat sampah. Ampun, malah buja dari orang jadi kok aku mau makan nih karo ya Allah aku ilotan kulus makan nih rasanya kok ya wis gara-gara dimasaknya bojoku ya wis kuidok pemirsa tapi ya untung dia ingin gawe orang wakeh gak guys ngono ya paling ini alat tarinya paling orang sendok sak sendok nang sendok wis sithik oke sore akeh banget. Yo ngono guys, aku alhamdulillah iki berarti aku ngrasakno sing dirasakno karo istri-istri di luar sana. Aku merasakan apa sing dianen pake. Pake kuwi nek mangan masakan emak iki mesti lahap. Mulu-mulu sampean yang pake nang mangan. Yo ngantek nyenengno ngono yo Pak yo. Ternyata masakan bojone kok ngono. Terus Mas Dimas yo tahu guys, jaman kae tahu ngomong mangan opo ae nek dipangan karo wong sing disenengi, maksudnya mbah kuwi panganan sederhana lah kaya sego mbek ndok ya tetep rasane enak. Sayange mesti ngono kuwi. Ngantuk guys yo ngono iki. Lah tapi sayang yo ngomong ngono apa ora? Iya yo ngantuk ki lho Mas Mari aku nyaman ngomong ngono kuwi. Yo. Samblek biring lho. Oh. Wes guys ngono sik guys, engko bakalan kontennya tak lanjut iki Mas Dimas ben ambekan sik bermakem. Cus. Cerita piye? Mbah cerita lek adine ne masake diulek senengane. Jan tero. Oh, mboten diiris mboten. Aku seneng diulek. Ten kowe nek kelan tero kok telek mencret. Terus ngene. Mbah jenengan teko mbah kok e, Mak. Yo. 11.12. Ini terus nggih, terus diperbaiki. Nggih. Diperbaiki ngene. Terus lagi winu. Nek kelan tero iki dirisae to. Anu, apa jenenge? Diris. Kurak bumbunya sedap, kayak salam, kayak Laos. Terus gue aja bening, rada bukat sithik, inu. Terus dia ingin anaknya Pak Ampus mending, weh jangan terongnya winu. Weh, pokoknya nek Pak E ini penilaian gak maknya. Jangan terongnya inu. Iya, dia ingin anaknya kok telek mencret. Terus diloroi enak. Kali jangan tempe nih kok leh. Sing tinggi nganu, sing digunggung pake terus nih kule. Walah aku nek aku jangan tempe yo. Jangan tempe yo. Rasane sugro iki. Samadene biasane piye? Remote. Oh, iklan kuwi mae kamera ngarep. Oh iya iya, sik oke. Endi pan? Di ning ndi? Kae ning kono petke lho. Mang buka endi ya, Mas? Apa? Mang buka endi? Remote. Kena iklan dulu, polae barungan ini nyantek ngene guys Sam. Nganggo selendang ini iki padahal genku iki, deker iki sing dinggo. Dinggo selendang, dipadake panjake ge. Karo dirane Mang. Dek jatilane kena ngono lho. Dua kali. Menung sik. Wih. Alah. A. Pak, Kakak, tapi diaduk sama ini. Duduk sik o. Walah delok. Duduk kene lho. Allah. Lah yo, lah yo. Pokoke ora jungkir walik ki aman. Jungkir walik ki medine nek nganu kok keceklek apa piye delok. Senenge ra kaprah, Gres. Gres ngantekan, Guys. Wes ayo, ndang ayo, Guys. Nek ngentut-ngentut wak mak wau dik rapa. Kados kaya nek cah bayi lepas jane rong iseng-iseng sore mau. Terus dipangani basro ngisi sak eprok. Lha kuwi yo mentu sak ampase.
Tapi neng apa neng itu kau yang coba yo? Tak lilang, lilang. Eh, lilang, lilang. Kau kayak neng katok. Enggak. Nanti bilang ya, kayak pas pipis ya, Mbak pipis. Sakit, gak sakit. Bukan nate mak, ngompol, ngoten bukan nate pipis. Mbak pipis, Mbak ngono. Neng ngentut, yuk sakarpe. Mbak ane, Mbak ane pas mangga, pas opo dintuti yuk bende, neng gak mikir. Laporan, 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 yuk. Ini orang-orang fokus. Ini langsung. Sama. Dik, aku ana cerita Yuna. Dikne trauma ambek kates yo. Trauma ambek kates. Kae iki tau jarene mak iki suweneng karo kates. Kates. Plop-plop-plop-plop bar kuwi terus pripun mak? Kembung. Terus roh kates iki ora gelem blas. Langsung ngene. Moh, moh. Terus apa nih nasi ragam nak buah nak? Naga, mulak lop lop lop. Terus ragam. Kaya apa? Naga. Singorat kapok ya bos, mongko. Mongko kapok. Mongko. Melon. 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 Mari panas di mari. Bos yang senang itu kui. Semongko. Jeruk. Apa kita mana lah senang semongko ya? Nih ros mongko. Semongko. Padahal mereka ngompol jadi mas mongko. Yo marai panas bareng kan gak apik nek semongko mamane apa kakean. Wis guys ngene guys. Guys, kontennya segitu dulu iki tak gawe konten selanjutnya. Dia mau ngawan demang aku gak sempet guys gawe konten. Dadi tak gawe pas bengi tetap ditonton. Ojo lali like, komen juga subscribe, disersakake dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Donga dinongom kumku diparingi sekeluarga sepanjang umur. Rezeki yang kan lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Terus yang lagi sakit dan nanti paringi sembuh. Untuk pejuang garis dua, semoga nanti paringi momongan yang soleh-soleha, yang sakit ngangkat derajat wong tua, yang berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Ini cara mono nganu guys, aku ya termasuk pejuang garis dua. Pokoknya ya podo-podo mendoakan ya, moga-moga yang dipengen awak dewe iso ndang gaget dijabah Allah. Yang penting dibiasakno berdoa api-api. Insyaallah sing balik engko yo bakalane apik-apik. Engko kalian yo pokoknya sing urung untuk kerja yo ndang gage untuk kerja. Pokoknya doa terbaik untuk panjenengan semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.